Rawuh. Bro, di manakah kamu, Bro? Iya. Wow. Karo Adi Wamar, Mas Canggih ya nunggoni aku. Canggih kok nunggoni kowe ora mungkin. Wis saiki ojeng kok ya. Mas Anggit Laras ya ngono. Ora ngono kowe iki kok ngadeg tok ora ya blas ra dijak dhuwit iki ngopo? Pripun iki menawa duit ngoten iki. Kaya nembang-nembang dhewe basa dhewe. Iki lagu gandrung tanpa ekspresi. Lah iki blas begegek lho kaya tremos. Arek ekspresi iki piye ngono? Penyanyi kok debok. Jane ekspresi piye ngono aku Ya romantis. Ha piye carane kok? Ya kaya Durna karo Rukmini. Ora kaya wayah keyang ki dapokane Mas Tengah iki Durna kok. mesti aku piye Durna. Wis arep dapokane apa iki lagu romantis. Nah, masa iki ya meneng wae. Ini panggung hiburan, jangan dianggap serius. Ayo lakukan sesuatu. Dadi nek Durna Rukmini iki ya kaya ngono kae iki. Ya ora apa-apa, wis piye carane ora ketan upi-upi. Ayo. Ora iso. Ayo. Yo Mbak. Wah, Mbak saya. Mbak. Wis ketone wedi. Lanjut. Nggih, matur nuwun kok Pak Blu. Wah, iki jan seniman tenan. Apa diapa-apake Kyai iki ora tau iso nesu. Sik kowe. Kowe iki mbaya salam-salaman apa piye no blas klutrang. Nggih. Mas Gareng, iki enten door press sepatu Adidas casual superstar original 6 pasang. Guys, Ben. Aku ra itu nomere. Masa kowe ra entuk nomor? Ora itu ayo diperuntukkan ingkang sami rawuh. Nggih, heeh. Om Mariono Brahe kula aturi pinarak mbok naik tasih lenggah. Monggo Umar. Mriki, monggo. Umar Pak Iya, mentaram. Terus Tono. Ingkang tasih kepareng lenggah Pak Putono ugi Mas Wiji Santoso. oh nggih, heeh, Pak Dipun diaturi. Halo. Anu Bedojaya ke? Lek Kadi lah, oke. Ya kan disuling Lek Kadi. Ayo. Lek Kadi. Sedap. Maka lek. Mas Wiji tau tak? Nggih. Wah, Mas terima Wiji. kasih. Nggih, Mas Wiji. Pangarsane Sanggar Demes. Anu Mas Gareng, Mas Wiji niku pangarsane Sanggar Demes niku dumadi saking adik-adik sing padha gladen dalang. Nggih, anu napa jenenge golek bibit Oh, nggih ning hebat saestu. luar biasa. Insyaallah mungkin suatu saat dikepiake wonten mriki. Amin. Niki Mas Sukadi sampun pinarak. Lek Kadi Dawuh. matur nuwun rawuhipun. Nggih Mas, dawa sami-sami. Kula nyuwun berkahe raketan anu. Panjenengan ndongake apa kanggo Kas FC karo anu SBA? Ayo. Nggih. Semoga tetap berlanjut, Amin. berkesinambungan dan sukses selalu. Amin. Kula ngaturi undangan karo para kadang Kas FC SBA insyaallah mengko wulan November Pepadi Sukoharjo arep ngentenke hari wayang nasional mapan wonten Taman Budaya Suryani. Kula tak nyuwun tulung karo para kadang SBA support dan napa menika untuk penyemangat Amin. para kadang Pepadi. Nggih. Para kadang SBA KSFC siap nggih? Siap. Oke, alhamdulillah. Ya. Anu kelek paring dawuh anu kok arep dono suwaten menapa? Dono suwatan apa? Ha. Apa Mas? Nggih. Pelok men. Pelok. Iya, Dalam dalam bawani menapa? Mengke kula nyuwun tulung umpama langgam sing kepareng tembak langgame anu Bu Tomblok. Nah. kok Pak Diraten cemburu. Oh, ora ngono to, senengane kok. Anu di Freddy, toblok nyanyi di. Jeneng kok Freddy. My friend kok. Nggih. Mangke dawah Kendang Semarang mawon Mas kesanipun. Nggih. Oh, cocok. Nggih. Monggo dipun anu bawani nggih.
aku turu dadi lilir turu kok bawa Kena lilir kok. lah aku turu rencana kok rencana Wah setel. keprabeken kendang aplak Semarangan kendangane Nun sewu telah ditemukan sebuah HP. Mohon yang kehilangan HP bisa mengambil di sini. oh Ji, matur oh langsung kena aku berarti oh iya Joko HP kok sanggon-gon kaya mampu-mampu HP disere sanggon-gon kok ilang nangis gareng iki kudune awas kira kok malah awas Iki teknike wong golek anggaran. iki dalam pepadi saka Sukoharjo sing kendel dhewe iki lho Apa? setahun iki kejelungu ping 4 Rosi kok jenenge Satria Pringgondani Ayo, jalan sing otot kawat balung mesti sapa Iki, nek. Pak. Iki kuwi. otot kawat balung dipen ayo ngerti truk ning tengah dalan lho kuwi wong tuwa kok bengi-bengi iki senengane Mas Gareng iki tak titeni lho Apa? Gareng iki rak terkenale rak bubulen lah iki malah anggere pentas malah mari iki bubule joget ora bejek Ayo dulu tenan ora iso joget. oh iya Gale. benang penerus imbalan ketipung naruntung kendang gedhe gawe laga Masuk ati tembakuk. ya iya iki pomo iki pomo Nyengkokno wedokno rada-rada. Ayo kanjeng tadi. ayo pomo wedok mesti meteng terus kok iki oh jenenge wong ranjuan kaya Nggih. monggo Om Kita semarang nggih. Bapak iya ta? Iya ta? halo us nggih Turun Koko Prabu. salam katur Mas Bayu Pripun? saking SBA kang wonten Taiwan ingkang nggih. Mas Amar Tegal Gedhe Mojodaya ingkang kolomben Oh iya, nimbali iya, panjenengan iya. nggih Saka Taiwan Mas. nggih kula mangke ngersaken kangening ati Sapa? Kangening ati. Hah? Sing WA kowe sing mengaturkan selamat ulang tahun kae mau lho sing mbok waca mau lho. ora eneng kok Jenenge sapa? Amar kuwi mau kok Oh, sing wedok-wedok mulu. Nisah lambene ngono kowe ora gawe hawa to Sus Sik anu, kula tak nyuwun mic bares diaturke bapakne sik. tasih wonten nika miki beres tasih Bapak tasih niki Dik Bayu badhe matur. Pak anu nyuwun dawuh Pak Nggih, tes pundi? Perkawis adi kula Danang Danardono ingkang sonten wau mucuki kanthi lampahan Dewa Ruci nyuwun panudang saking Bapak. Nilai 90 kangge Mas Danang. Ing atase lagi kelas 6 SD pun miroso wayangane alhamdulillah. Amin. Bapak wis dilangkai sak kemenge wisan. Nggih, Bapak dilangkai urip pun niku. Apa diboko? Kaya Hamsa. Nah, bapake kudu matur nuwun karo Gusti Allah duwe putra nganti kaya ngono. Wah. Hebat tenan, wayangane hebat. Ing atase ilang Dagelan lho, ing atase putra dagelan. lagi cah 6 SD lho, kok wis temu wayangane. Nggih. Niku Mas Danang nggih elok, Nduk Ayu wayangane nggih hebat. Oh, sing putri. Nggih. Oh, nggih. Kalau wau basa Gambyong ugi. Anake iki lho apik-apik lho, bapake kok parah ya. Sapa Mas? Bapake anu, anake apik-apik ngono, bapake tekone sing rapati apik. Ora aku lho. Anake apik-apik mau Mas Gareng. Ayo. Sing wedok ayu sing lanang Bagus. bapake
Wow, Bagong ki ngarep burine arah genah kaya. Iya. Sabetane persojo ning Gresik. Leres Rama. Nggih. Nyenengke kuwi dipupuk, bapak kudu mupuk terus niku. Nggih. Ning ya aja lali sekolahe. Terus nggih. Alhamdulillah. Sakniki niku latihan wayang mayang niku pun kathah anune apa? Rujukane pun kathah pun. Nggih. Arep kepengin dalang kaya sapa kari nyetel nggon YouTube pun kathah. Nggih. Pun kula nderek bengah kula mangayi bahagia karo Mas Danang semoga dadi dalang sing kondang taruna ngungkuli bapa. Amin. Alhamdulillah. Panggeris kondang laris iso ngopeni bapake. Nggih, tur iso milah ki lho, sing tuwa ya nyenengke. Iki lakone Dewa Ruci. Nggih. Iki gandeng kelas nomor SD urung wancine wajangan. Leres. Mula niku terus dijupuk pokoke. Iki wancine kelas 6 urung wancine ngetoke dagelan sing neka-neka. Niku pintere sing pelatih kemampuan anak belum sampai mboten dipun paringi. Dasar nggih bapake nggih dereng nyandak, Pak. Oh, ya ora. Iki kok nyepelek. Iso milahke. Pun, monggo. Nggih. Matur sembah nuwun. Matur nuwun Rama. Nggih. Mas Gareng anu sik 3 kaos dulu dengan ukuran L makanya door press kagem penonton umum. Kaos untuk penonton umum Nggih. dan ini disampaikan oleh panitia kalau sepatu untuk kru abdi nggih. Nggih Pak. Di kok ora mesti jawab bahaya. Nggih. Nggih, untuk Nggih. sepatu untuk abdi. Nggih. Kalau kaos untuk penonton umum. Nggih. Nah, Tiga rupiah. Tiga. Iya. Yang mau kaos silakan maju, ada pertanyaan untuk Anda. Nggih. Ayo. Ingkang sepatu kala wau ukuran 38 2 pasang, ukuran 42 3 pasang, 43 1 pasang. Oh, dados wonten 6. Ijih. Pak Sarmadi sikile swidak 8 lho. Sikil swidak 8. Ayo, sinten sing ajeng kepengin kaos SBA nggih Mas. Monggo, ingkang pengen kaos majeng monggo. Majeng, pertanyaannya tidak terlalu sulit silakan. Ingkang pengen kaos monggo. Katuran pinarak majeng. Nggih. Ora ono ki rek. Ora ono kok tak godhil. Ki anggere eneng sing maju hadiah mlebu panitia. Oh, mriki Mas. Wonten monggo Mas. Nah, pun enteng-entengan mawon mboten sajrih. Nggih. Nggih. Awas kipone ora ditinggal sanggon-nggon Pak, oke copet lho iki. Mriki Pak. Nggih. Pak, mriki. Pak. Sewu, namine sinten? Pak Namipun MRT no kok genah Sony. enak. MRT iki sepur. Nggih. Lan sinten? Sony. Son system apa? Sound system Pak saged. Sony. Pak Sony nun sewu. Nggih, pinten? Saking pundi? Saking Saking pundi? saking Polokarto. Waduh. Weh, Sewu Polokarto. Polokarto niku Tonggo derek. Pak Dipuntono. Ah, Derek tanggane Mas Wiji. Kabupaten Sukoharjo, Sukoharjo. Makmur. Sukoharjo, nggih. Polokartone pundi? Polokarto ini Jagir, Pak. Oh, ndak etan kantor polisi. Nggih. Ya. Panjenengan asring nonton wayang kulit. Nggih asli. Asring ningali penggembira diantaranya saya dengan Nggih. Bagong. Bagong. Pertanyaannya gampil mau. Nggih. Jenenge asli niki sinten? Jeneng asli niki. Nggih. Niki saking Dukono. Ah, sinten? Ayo. Bagong kok nggih, Bagong. Ah, ora iso. Dukuhi dhisik saya wis minggat. Pak yo ngerti Pak. Iya. Ayo. Sunarto. Non, Sunarto. kok ngerti iki? Aku ngerti kok tanggane kok. Oh, Sunarto alias sinten? alias Bagong. Nggih, enten melih sebutan sing populer. Oke men pertanyaan Oke. iki. Lho, iki penggemar berat. Nggih. Kula gelem takon. Lah itu parapane akeh lho Mas. Kulo niku penggemare Mas Bayu, Pak Bayu niku. Nggih. Oh, Bayu. Ngefan kali Pak Bayu. Nggih. Amargi niki lho, asisten niki kan tanggi kula. Oh. Wes gandeng tanggane Alpian mesake. Pon Nggih, niki nggih. pon niki mung sarana. Nek sing Nggih. baku niki kanca-kanca. Namun kangge tali asih mawon. Nggih. Nggih, terima kasih matur nuwun. Leres Nggih. Mas Bagong asline Mas Sunarto Nggih. alias Mas Glondor alias Nggih. Jolembung. Nggih. Nggih, matur nuwun. Ya, ukuran L nggih Pak nggih. Nggih, nah, nggih, Nggih. matur nuwun. Niki saking sinten? Pripun?
saking SD napa? Alah wis SDA pokok kali KSFC. ya ngono pokoke ditampa ngono wae ya saka sapa-sapa. Matur nuwun Pak Soni. Nggih, makasih. Tangan ya Pak Soni ya Ibu nuwun. Nggih. Nggih, nggih. Bangga. Ayo yo. Sik aku tak nyuwun berkah Bu Tomblok sik. Ya, tak blok. Lah niku lho. Monggo Butom. Butom. Oh nek Bu Tomblok lenggah. Lah nggih Butom. Ayo. Kok malah butok iki. Butom Tommy Jevisa. Lujeng dalu Bu. Dalu. Nggih. Pun mari kangen ta. Dereng dilirik. Bu, aku pengen tak bu. Kok ajeng takon kejadian niku tahun pinten? Ora sadar. Oh, kan ngerti. Kalau beliau masih ingat berarti memang terjadi saestu. Ora lu kanca nyambut gawe ya. Bu, dengan gandeng kali ngonoan niku tahun pinten? Boten gawe niku kanca nyambut gawe. Kalingan saka niku kula nggih mesake anggere pengen ngeten. Oh, lah mencap. Iki mencepi wong iki madhep rono. Aku ya cek gelem. Nggih niki tombo kangen Ibu nggih. Nggih. Dangu mboten kepanggih teng pendopo mriki alhamdulillah sehat Bu. Alhamdulillah sehat. Duh, Nggih. sok saged tindak niki ingkang dawuh sinten? Napa nggih Koko Prabu menika? Nggih. Oh nggih. Kawane Pak De to, Pak. Oh. Ya iki lho penggambange nggawa sinden dhewe. Ya ben ya. Nggih. Bangga. Bu Tomblok badhe anu ngaturaken lagon menapa kula nyarah kemawon, derek mawon. Oh Bu. Menapa nggih? Menapa? Ingkang gampil-gampil. Oh nggih monggo. Anu, apa disesuaikan karo situasi dan kondisi? Apa? Gadeng suwiran pedhuk terus kangen ati. Iya. Iya. Napa Bu? Jineman nggih. Jineman menapa? Sarkara. Oh, jineman Sarkara. Waduh, luar biasa. Wah, pemeran. Aku tak nyuwun tulung anu lek kadi gen ngasta kendang. Lek mangedang lek. Aduh. Dan iya. Oh, iki ora napa-apa iso kok. Oh, saestu. Mas Kadi iki ngendang sung-sung gamelan. Sartono. Sarkara Sartono ya. Mangga Bu Tomblok diaturke jineman Sarkara. Nggih. Komentare jineman goleke gawean aku tok. Ganti gampang iki lho. Heeh, ganti sorokan barang ya. Mangga Bu diaturke Bu, mangga Bu. Nggih. Sinau lho nggih. Walah pun monggo. Pripun? Iki jenenge seniwati sing ora egois. Pripun ta? Nadyan beliaunya yang dikendaki nyuwara ning ora ninggalke kanca ruang iso barung melu nyuwara. Oh nggih, heeh. Iki dadi ora, iki kudu aku dhewe sing tampil, kudu aku sing nomor 1. Aku biasa wis pengalaman iso ngomong lan pirsa situasi ya nggih. Ya kuwi aku ngomong-ngomong karo Pak Dianu yo kuwi istimewane budemu yo kuwi le. Ya ora kowe iki mesti kok garap wong tuwa brang. Iya. Oh ya lagi iki lho ngerti Pak De Roy Martin Miso. Nggih, matur nuwun. Niki wonten awala nyuwun gubung asmara saking Bapak Teguh pribadi PT Arindra Logistik. Oh nggih. Bapak Ragil Sukino. Oh nggih, katur Pak Teguh. Aku tak nyuwun tulung Mbak Eka prihatin isih gen nyedaki Mas Garing ini. Ya mataram-taram.